Para pemirsa kathah cara ingkang saged dipun tindakaken kangge ngirangi pangginaning sampah plastik. Salah setunggalipun inggih menika dipun mupangataken kangge pot maneka werni taneman. Kados ingkang kawuningan bilih perkawis sampah dados setunggaling kawigatosan ngakadah mliginipun ing laladan Ngayogyakarta. Maneka werni cara dipun tindakaken kangge ngirangi gunggunging uwuh saking baligriya. Salah setunggalipun cara ingkang limrah dipun tindakaken inggih menika mupangataken malih sampah plastik dados maneka werni pot. Pot mekaten ugi mujudaken perangan ingkang wigati menggaing warga ingkang boten kagungan pekawisan ingkang omber. Kanthi cara nanem tanaman ing pot wau tentu saged dados cara ngawekani winatesing lahan ingkang ugi dados perkawis piyambak mliginipun warga ingkang dumunung ing laladan kita. Maneka werni pot saged dipun ginakaken saking gendul bekas lan dipun jumbuaken kalian ukuranipun kadosta gendul plastik bekas utawa mineral ingkang ukuran setunggal liter menika saged dipun dadosaken pot ingkang dipun papanaken wonten ing tembok menapa dening pager. Sawetawis kangge gendul toya mineral ingkang ageng utawi galon tentu saged kangge nanem maneka werni taneman ingkang ukuranipun ageng. Sesawangan menika kados ingkang dipun tindakaken dening warga dusun Kiringan Bantul menika. Kadhepun taneman toga ingkang dipun budidaya dening warga ing dusun menika tentu betaken pot ingkang kathah. Mila boten maiben bilih lahan sampun boten dados perkawis menggaing warga Kiringan kangge nindakaken budidaya maneka werni taneman. Kejawi kangge ngirangi gunggunge uwuh plastik ingkang saged ngrisak lingkungan, budidaya taneman ing pot tentu langkung gampil kanindakaken kangge ngrimat taneman budidaya. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung pelaporan.